Ganteng deh itu. Beda lu cewek nanti ini. Pak, pesen iki ono pesen lapo pesen dek kene iku. Mbak, Astagfirullahaladzim. ono menu apa enak ini? Mie ayam sama bakso, Mas. Sing paling mahal kowe. Sampean ngersakan bakso apa mie ayam? Mie ayam 1, bakso 2. Mie ayamnya pakai ceker bakso atau yang spesial? Pakai bakso. Oh iya. Sing larang kowe. Udah lah. Isi nambe romo ya. Kamu sing ndi sih? Aku saus sih. Sambelnya aku. Enak-enak no. Iya. Iki bancaanku. Oleh aku ndek kendaan. Tenan yang gue mbembo itu oleh. Yo, mbembo kae. Timbu apa ya? Bayar aja yo. Beres. Oke. Kok jare Dadil. Arep doyan lho. Salah enak baksone ambek mie ayam iki. Meneh keluarga aku tak jangan kene bres wis. Wis ah. Ndak bayar ngono wis. Apa, Teng? Gak nggo duit. Ono, tenang ae. Pakai duitku. Ya wis ndang bayar ngono. Ya wis, tinggal sih wis. Engko gampang wis engko aku wis. Ah yo. Beres wis, tak bayar wis. Aku mulai sih ora. Ya mulai sih. Beda ya, oke. Kawan sih wis. Ora sosial ya. Ya. Nek gak lali. Sun. Ya wis, ya wis. Ya opo iki rek? Dompet kari. Wong keren koyoane. Coba ae. Niku dompete kula kari. Ya wis merono ndek kono man ndek ora-ora. Ndi? Yo, ora-ora. Nggih, nggih. Waduh, sing siji oleh rezeki oleh gendaan. Saiki oleh apa sih? Dompet kari. Hei, cepetan. Wah, kon niku wis bayar. Cak-cak wae cepetan. Ya sik lah. Bener kena aku pecah kan di Senin aku sing duwe. Riko sapa? Halo. Mandor kora-kora. Mandor kora-kora gaya. Oh iya rek.
sekitarnya utawa kabeh lah. Lek golek mlaku-mlaku panganan nang mie ayam Eco. Bakso sakmene mantap. Ya, Bre. Yo mantap rek. Wis, enake. jalan yo, jalan. Rame. Jalan Gunung Gasir yo. Mie ayam Eco, mantap. Dijamin, mari mangan mie ayam pegel-pegel hilang. Iya. Ngelune ilang pisan. Oke, Jangan lupa like, comment, and subscribe. di channelnya. Komedi Kecanten. Terima kasih. Mantap. Action. Mbak, nih, lho kok niku mana sih?